sepisan yen aku milih seneng ning jebule Kang Mbok Anggraeni singset anggone ngaleni jari. Kang Mbok sak menika sak bibaripun kapundhutipun Kang Mas Prabu Anusapati kalenggan negari kula niki putranipun sinten Kang Mbok? Putra panjenengan Kang panutan dhateng Kang Mas Prabu Anusapati. Nggih, ngaten Kang Mbok. Itemang besok yen aku duwe bojo mesti peputra kaya Kang Mbok Anggraeni. Rasane wong ki lek gendong bayi ki rasane piye? Kang Mbok, kula tak nyuwun palila panjenengan. Benjang yen kula menika mundhut garwa darbeni putra ben ora tital lek gendong ya. Ben ora gendong ben kepenake piye. Kula tak ngampil dateng pulunan kula putra panjenengan Kang Mbok. Heeh. Niki lak nggih tesih ponakan kula. Nggih. Kula wajib golo wentah. Kula wajib ngomong. Lah ngono ya Ki Demang. Mila Kang Mbok, kula tak njajal mau. Tak milik gendong mau. Estu. Walah. Niki kakung nggih. Lanang Ki Demang. Jebule pulun aku iki lanang to. Walah. Yen ngaten Kang Mbok, rasane gendong piye ya Ki Demang? Kula tak ngampil sekedap kemawon Kang Mbok Anggraeni. Kula mboten milik napa-napa. Namung milik kula gendong, benjangipun kersanipun kula gadah putra mboten tital olah kula gendong. Cobi kula tak ngambil. Mboten, pun kula ngambil mawon. Kula tak ngambil. Wah. Mboten napa-napa, wong kula niki pernah tesih gantosipun tiyang sepuhipun kok. Nggih. Mboten edian apa? Ha wong kula niki tesih like kok. Isih pamane kok. Walah. Itu Mang. Rasane gendong bayi iki kok ngene. Kang Mbok Anggraeni jebulipun kula bopong dhateng putra panjenengan. Sakniki Kang Mbok, bareng kula gendong kari sampean gelem ngladeni kali kula. Anak sampean. Piye? Pripun? Sampean lek ngladeni kula anak dika tak selamat. Yen ora anakmu tak pateni. Piye? Itu Bang, tampan. Anakmu wis digawa Ki Demang Waludra. Saiki kari kowe wong guys. Sepiro abote kowe ngladeni marang aku, anakmu selamat. Ora bakal ana bebaya. Nanging yen kowe ora gelem ngladeni kari Ki Demang Waludra takon mateni bakal mati anakmu. Ayo. Lem. Sewisan. Hitung kaping 3. Ki Demang. Sang kaping 3 ora gelem ngladeni karo aku tindak ki opo anane. Piye? Sepisan atimu ditata. Kari gelem kari ora. Piye? Isi ra gelem. Hitung kaping 7. Piye? Kari kowe. Ora gelem? Ora gelem. Waludra
Sangka Ratu pateni bae. Ye. Ah. Ak. Kariku. Ye. Saiki urip lan patine anakmu kari kowe. Gelem lagi ora? Bagus. Ora beda ki Demang. Yen pancen walu truk kae mati bocah kuwi. Wis ora ana babar pisan sandunganku. Ya, Ki Demang, pateni bocah kuwi, pateni.